Gojek apa cek? Wah, le. Keteke jambesen. Ah, digahke kene lah. Kudu ngambung wae. Kuwi kok ngarepe ana le. Keteke jlothak. Ketrutak to, bengi iki dul pirsani wong akeh. Kok tak ngwekrek kowe. Wilujeng dalu Mas Uncek. Nggih sugeng dalu macange Mbak Limbu. Nggih. Matur sembah nuwun. Kala wau sowan mriki kalih sinten Mas Uncek? Kalih Lek. Kalih Lek. Kalih Lek. Nggih enten mriki kok jenengan mirsani mriku mawon to. Lah jenengan boten ketingal kok ya. Mula ngadeg to. Nah, mula nek supayane ben ketingal dipirsani piyai akeh ini jenengan niku mang jumeneng. Anu ngapunten. Apa tumon diadep piyai semene akeh kok marah lungguh. Mbok kaya Mbak Dempik kuwi jumeneng. Niki pun nggih semanten le macange. Pilih. Jenengan niku nyuwun sewu lho. Iya. Gagah ganteng, gede dhuwur. Heeh. Kok sudo permono niku pripun to? Waduh. Aku arep ngeloke katarak. Lah kok sudo permono ki piye kok arep ngeloke katarak ngono iki kok. Niki pun ngadeg nggih semanten pun pol. Wo, dadi pol iki ya mung semono kuwi. Nggih. Jenengan pun ngendika. Heeh. Bintang tamu siji setugel, ngoten to wau. Iya. Lah nggih niki mung separo tok. Nek ya ora apa-apa separo iso maregi kok ya. Wo. Apa kuwi kok mareki kaya sego wae. Katul. Aduh. Katul separo. Heeh. Nggih alhamdulillah macange Nggih, Mas. saged pinanggih malih Iya. kalih panjenengan udakara pun sekawan doso tahun jane mboten pinanggih nggih. Umurmu ki pira? Tuk suwe men kok Anu 40 tahun iki Dik, kaya umurmu ki terus pira? kula niku kelahiran 2015. Heeh. Niki 2026. Manghitung kiambak pinten umure. Masa dong sih? Lah ngopo kowe ora percaya? Ya ora. Kowe ora percaya? Lah pismu lho. Ngopo? Bibipis. Bibipis piye to? Kaya wis umur 50. Mung kaya. Heeh. Hanya tak tuweke kok. Lah nyapa? Ora apa-apa. Lah kowe cah cilik terus engko dikemiki. Iya. Kok rumahku aku kok. Tak tuweke gen dadi miki ngono. Oh iya. Asline berarti kowe iki asline ngerti aku. Apa? Asline piye? Dia dhuwur. Heeh. Ben laris, ben kondang mbok suntik cendhek mesti. Ya apa ora? Ya apa ora? Ya apa ora? Ayo. Ya apa ora? Ayo. Wah, ora to ya. Ora to ya. Laris Astagfirullah. Iya. Kosek to, Bik. Lah piye? Astagfirullah. Ah, lah dadi nek ngono ki sing do lenggane mburi ki do Nah. pirsa. Iya nek lemu ngunggahke lho. Piye ta ya bener ta? Kaya nguncalke asu neng truk kae lho. Ya ora to Mas Gemati. Ya Heeh. mati kaya ngono diuncalke. Ya sing alus. Iya. Oh, halo. Wis bacut iki. Wis bacut tok ya. Wah. Wih le. Wih ceh. Lah jare kon halus. Iya nek aku kene bacut krampi. Bi aku ra iso tangi. Wah, jan rumangsaku ki kok. Piye-piye kok ora peneran mangsa. Ora beneran. Aku kan ngadeg kene ya pekewuh kok Lah, piye, kualat. Lah pakai wong piye? Lah kan ibarate dalang niku ki Gusti Allah katon. Heeh. Terus aku karo kowe mbik kowe iki kok nak Iya. gor kawulane. Leres. Dadi yo mosok arep nyanyakan karo Gusti Allah. Lah ning Engko malah kualat kan cilaka. Ora iso modot kan ya malah apes to kula ki. lu trai wis ra iso modot kok ramen to. Isih. Yakin. Isih. Apane sing iso modot? Yo pikirane lah pikirane. Pikirane iso modot. Apane? Pikirane. Jangkrik. Apane? Pikirane. Apane? Udu. Dan
Rumah saku kok kaya Ngopo-opo plak-plek lho. Sapa sing plek aku gak. nggih. Kuwi kok. Nggih, Mas Ucek, Mbak Nggih. Debi. Pripun? Menika sowan wonten Laladan nggih menika Desa Kemetul Kecamatanipun Susukan. Nggih. Nggih, menika dalam rangka bersih desa para warga masyarakat ing mriki. Nggih. Ngaten. Nggih. Nggih panjenengan mangaturke ngucapke napa? Lah ngucapke napa? Lah nggih kalih warga masyarakat mriki no. Nggih, matur nuwun, Pak. Lho kok mosok ya mung ngono tok. Tok ya apa Kok mung sing singkat dawa padat. Lah wong ya cilik dadi ya sithik ngono wae lah. Mosok cilik arep gedhe oke-oke. Nadyan tok cilik. Piye? Ikine lho didawakno iki. Ikine apa? Pikirane. Oh, mau mbok paido. Ora saiki gak aku. Saiki kon Ndang ayo. Piye, Mas? Gak aku tebik Lah piye rusuh. gandeng kene keduren. Iya. Piye kok ra beneran. Mbok ono to, Bik. Nyapa ki lho? Mbok ya ngono iki ecok-ecokan ono rasa tenanan. Lah langsung Gawe totalitas. ya totalitas yen bab ngono kuwi iki ya ekspresi ketok iki ngambung ngene. Nah, kuwi etok-etoke, ketoke ngrangkul, ngrowok ngono ki ora tenanan. Lah kuwi tenanan kok. Baleni neh. Kurang kaya. Lah, Ora lho Pak Mas. jejeg dhewe kok, Pak. Anggrang lho Mas. Agrang untune rocot. Padahal ora Pak. Lah nggih, Mbak Dembik, kula iki gagas kalih Mas Uncek niku. Pripun? Nuwun sewu Mas Uncek nek ukurane benten kalian kula kalian panjenengan. Nggih, leres. Ngeten niku ten griya nggih gadah garwa to. Nah. Terus lek kula mbayangke niku terus carane piye nek duwe bojo lah kuwi. Timbang penasaran. Apa ukurane apa ya padha. Iya. Lah kuwi. Terus piye iki? Piye Mas Uncek nek jenengan ngeten niku? Piye ya? Aku yen ngomong mesti dipaido. Iya, ya mesti paido. Lah nggih yen kula ajeng cerita tenanan, mesti akeh sing ora percaya mesti dipaido. Iya. Katimbang aku cerita engko dipaido wong, Bik. Iya. Ayo dipraktekke kene wae. Dadi kabeh gendoro. Adik kaya dienggo peragaan ngono to. Lah nggih pripun aja ngomong kok. Lah ya upamane lho, kae sampean iki ten ngomah mestine ya duwe garwa. Nggih. Nggih upamane nek biasane wong sing normal nuwun sewu sing kados kula Mbak Dembing ngeten nek roman ngeten kok kepenak wong kerja padha apa dedeke karo sing estri kuwi mesti dedek piadeke padha dhuwure padha. Lah nek terus sampean niku nek arep roman karo bojone terus piye carane? Niku bayangke sayahe niki ngantek jujeg. Jenenge wong bebrayan wong omah-omah niku kan Nggih. saling melengkapi kekurangan satu sama yang lain. Nah, aku kados kula kalih bojo kula Ya. niku ya bener niku melengkapi kekurangan siji lan sijine. Bener. Dadi yen aku ki arep nyayang kuwi aku ra geduk. Iya. Nah, bojoku sing ngepaske, ngoten lho. Oh. Pripun? Bojone le ngepaske. Nah, ngoten. No. Sik aku tak takok. Apa? Bojomu ya wong. Asu. Ditekoni tenanan Dek. Wong elek-elek wong ngene iki ya menungso, jodone ya menungso. Turu ngawur. Dadi ya ndek anak? Ya alhamdulillah mbik wis Pira? loro. Ya wong. Kirik. Su. Sing ana su sapa tak Nesu. tak tukok tenan kok. Lah tutuk ngopo ndang ndang. Tutuk ngopo ndang. Oh, Dang. Ayo. Oh. Arep kapakno kuwi. Wacok, Heeh. wedik, Terus ekrek. bocah cilik karep ngekrek. Ayo. Wah, Gedhe ki lho. mangsane. Mas Ojak, Dalam. nek wong jenenge wong berhubungan suami istri kudune nek perempuan dan laki-laki sing energik iki mesti sing wong lanang. Lah kok kuwi malah tiba kosok balik sampean karo Mbak Dembi kok malah sing energik. Mbak Dembi sampean kok malah wedi ngeten niku. Lah niki masa-masa birahi ya. Bila. Opo kok biye? Adek kaya sapi ya masa-masa birahi. Ramen rumang sama. Iya. Ya, jan rumah saku iki kok. Lah Witek gitu. nggih. Sampun ketinggal nggih Pak Bu nggih? Nggih. Mas Uncek sampun ketinggal? Wis Bi, Sampun. wis ora ketang sirahe sithik ya ketok Ibu esen menika nggih sampun Nggih. ngono lho Mas. Nggih alhamdulillah iki iso tekan kene Nggih, Mas. wonten ing tlatah Kemetul kanthi slamet wilujeng mboten-wonten alasdual punapa. Amin. Alhamdulillah piyayine kathah ingkang mirsani. Leres. Nggih didongake Mbik. Nggih. Ya muga-muga sedaya pinaringan sehat nggih. Amin. Bapak Amin. Ibu Amin. Amin. lancar rezekinipun. Amin.
lancar usahanipun. Amin. Keluarganipun ayem tentrem sakinah mawaddah warohmah. Amin. Alamin. Wah, Tuku katul kok cacahe 5. Cakep. kato cacahe 5 ngopo? 5 ngadah ngono lho. Ada. Ana Terus katul, tuku katul 5 ngadah. cacahe 5. Mugi anu 5 ngadah mbok protes 5. Mugi warga Kemetul tansah pikantuk berkah lan barokah. Amin. Dienggo apa to, Mas? Heh, Dienggo apa to, Mas? Durpres. Alhamdulillah, Nah. piyayi mriki jan luar biasa. Sayuk rukune Leres. gotong royonge perlu dicontoh, Mbik. Leres Nggih. saestu, Mas. Ngenekke kabudayan ringgitan. Nggih. Iki danane swadaya Nggih. urunan gek isih menehi durpres. Luar Nggih. Ngene iki piyayine rasodakoe sae Nggih. ora bakalan tekan. Nek Nggih. Iki matur sembah nuwun mugi sedaya pikantuk leliru Amin. ingkang langkung kathah saking Amin. ngarsa Gusti ingkang Maha Kuwasa. Nggih. Amin. Lan ugi ngaturaken panuwun kalian panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Agus Sudebyo. Nggih, matur Nggih. nuwun Pak Nggih, Agus. panjenengan saged sowan wonten mriki nggih awit saking igo pertikelipun Bapak Agus Sudebyo. Matur sembah nuwun Pak Agus. Panjenengan Pak sampun Agus. pirsa menawa kalih Pak Agus, Pak Kepala Pirsa Desa. dereng jenengan. Piyayinipun ingkang pundi? Mas Uncep. Piyayinipun lenggah. Lho ya bener lenggah. Oh, lenggah. Pak Ora endi? Agus Pak Agus. ingkang menika Agus lho. Debyo. Ora endi? Pundi piyayine? Menika. Iki lagi Sik. Nggih. nembe dum-duman Durpres niki nembe wah jan semangate luar biasa. Panitiane Nggih. wah jan. Wah, estu Royok. Mas. Acara wiwit siang wau wiwit kala wingi lho, Mas. Kala wau menika dipun adani kirab budaya mawi tumpengan nggih hasil bumi wonten ing laladan Kemetul mriki. Nggih. Menawi piyai mriki mestani jolenan. Oh, nggih. Jolenan niku Jolenan niku. Pripun? Jolenan niku nggih jolenan nggih kirab budaya ngeten niku. oh sami mawon kali kira budaya. Nggih. Nggih. Oh jolenan ki cara nggone dhewe ketoke ya gunungan. Oh, ngono lho. mandan. Nah. Bisa Yes. cara, Mas. Muga-muga sedaya pinaringan kamulyan. Amin. Bejo donya bejo akhiratipun. Nggih. Sedaya tinebihna saking godha rencana, saking memala mugi sedaya pinaringan sehat bagas waras. Nggih, amin. Nggih. Lah, bengi iki kok pletik jantenan iki lho. Gak kaya biasane kowe nek ndongake lho. Nyapa to, Mas? Anu Kowe njaluk. Durpres isih kok. Kowe pengen? Ayo. Ora. Nek pengen ayo tak jak rono. Ya kersane ibu-ibu anu warga mriki ingkang pikantuk. Oh, ngono lho. ngoten. Lan yang sangat luar biasa sedaya para penonton menika kepareng lenggah, Mas. Nggih, Nggih, saestu. lenggah selesian mawi kloso wonten ngandhap menika. Nggih, Wah, sing- tertib sanget, Mas. Nika nggih enten sing jumeneng ngoten. Nggih, menawa wonten nggih. iki. Nggih. Lah nggih, menika enten sing jumeneng. Maksude sing ning ngarep, Mas. Oh iya iya. Dong apa ora? Ra. Nah, wah. Riyen. Roto, Mas, roto. Nggih, wah, Wabeh itu. komplit. Ana Wah. kipas, ana Sing- skincare, kaos, terus Ano- sabun, minyak, Lah, TV, sepeda motor, Sing- kulkas. sing Nawa? Gincu. Piye, Mas? Masa gobat panu barang? Apa wargane kok sing panunen apa piye lho? Kok iso obat panu ya? Yo jagani to, Mas. Ya ora obat panu. Iki diajab sing sisih kono kae. Nggih. Dikei kipas. Nggih. Ya muga-muga sampeyan dadi juragan sate. Kipas ngene. Lah iya kae Amin, kipas amin, kae. amin. Nggih pun diamini. Juragan sate kabeh. Alhamdulillah. Semoga-moga ki kabeh putra-putra wonten ing tlatah Kemetul mriki pinter sedaya. Amin. Benjang dados pejabat sedaya. Ana sing dadi presiden, ana sing dadi Nggih. lurah, Amin. ana sing Sedaya dadi paringi sukses. camat. Nah, Saestu. pokoke wis putra-putri Dongane- sing soleh ugi solehah. Piyayi setugel, piyayi sak tegesan, piyayi sak uler kacang. Iku saestu mandi. Nggih. Ora sing sak tegesan kuwi mau lho. Nyawa. Tegesan semene. Terus cangkeme sepiro sing arep ngemut iki. Etok.
Etok-etoke. Aku teram to. Tegesan kok semene. Niki gegojekan sinambi Nggih, Mas. tetembangan. Ngaturke tetembangan, Bilih, Mas. Wonten pundutan, wonten Oh, mriku. nggih. Nah, mangke Nggih. tak gelung. Menika wonten ngapala, Mas. Saking semoga. Pandemen Ringgit miwah donatur. Nggih. Saking Ibu Maryumi saking Lanadan Kalimantan. Menika asli piyai saking Kemetul mriki namung menika sakmenika merantau wonten Kalimantan. Nggih. Ngersakaken nggih menika lagu nggih menika langgam caping gunung. 1000 kutha kalian rondo kempling. Oh, nggih. Terima kasih buat warga perantauan yang ada di Kalimantan dan para warga masyarakat ing Kemetul mriki matur nuwun. Nggih. Monggo dipun aturaken nggih Mas, caping Nggih. gunung. Oh, kan caping Caping gunung gunung. riyen. Gunung rumiyin mboten Nggih. dados punapa. Dipun nggih. bawani keng bawa mboke dembik sing jenggleng mengke Mas Uncak. Niki ngeten Mengke jane. gentuk. Pripun, derek? Monggo, Niki pripun? kan Mas Uncek kan beda dengan yang lain. Nggih, Piyayine namung setugel. nggih. Lah niku wedoke kedahe kalih. Oh, lah nggih kula pilihke kalian Ibu Surawati. Menika wonten Mbak Sinta ingkang saking Boyolali. Lah Oh dalan nggih. ya ora. Monggo Mbak Sinta mriki kula aturi jumeneng mriki Mbak Sinta. Ya. Pak, Gene. Pripun Mas? Nyapa to? sije kok jlemput-jlemput to. Heeh. Iji ditambahi meneh. Lah kepiye? Kok menawa loro kuwi iso modot. Oh, Ah. lah kowe iki nek kurang bahagia ta kowe iki. Lah iya to. Loro gede-gedine ra, Bro. Aduh. Aja mbok bayangne. Aja kok bayangke perkara bodine nyene gedhe ning rasane. Rasakno nggo. Iya. Rasane apa? Wong cilik kok musuh gede ya. Lanang to? Yo lanang, Lanang to? genah, Lanang yo los ngono lho. los piye? Semene hal semono. Lho. Jamu purung kowe iki. Bro, Kok yo ramen to? Ayo pedho. Nggih. aku ra Mas nang dhuwur. Mas Ucak mang dangu Mbak Sinta niku. Ha iya no. Kudu pendekatan sik PDKT Ayo dhisik. PDKT. Iya no. Ya, ini. Tak medhok metu kono to, Bi. Gendongan ku. Leh. Sayang anak. Anake tuwek. Telat. Lah iki lho tak tulungi lho. Tak sayangi lho. Sayangi Wong apa? wis diangkat. Yo, Mbak, Mbak. Lah. Ora ta ya ngono. Piro? Kok senengane iki kok Piro rumah saku mudi, lek Mbak? di Mas, kok lek dijujuk nggon kono. Mas, Piye? raine ning dhuwur. Lah. Iki dirahi to? Utuh. Tak kira ki yo rai lho ki mau. Bali ora nene. Hah? Bali ya. Ngono berarti yo seneng lho kowe iki. Seneng kowe iki asline. Oh, padune mencari kesempatan dalam Di syuting ki lho. Lah balik. Iki Berarti yo seneng asline. Seneng nek karo aku pasti seneng. iki di live streaming Berarti nek iki yo seneng. kantor desa. Lah batinmu yo seneng asline. Nek karo aku beda. Yo, Kowe gua- nek karo Mbak Sinta mesti ngono. Ora guyon yo guyon ning nggo tata krama to, Mbik. Iya. Ora ndek tata krama blas. Lah biasane yo ngono nyatu. Ya ngono kuwi ngawur kene rai karo kene kenekan jebo jongkong ki. Bik, Apa? iki aja ngono to. Kurang ngapa-ngapane rek. Ora mbok jongkong ki to. Oke. Jongkong no. Amoh kowe engko. Daging. Ayo. Wah, rata ya ngono ra. Daging. Wah, piye cek kowe? Oh, iya Rek. Iya rata ya. Ayo, cek. Aku kok Irfan. Basa. Piye cek? Piye rasane piye? Kiwa tengen peceren. Iki enggak Kok peceren piye? vitamin. Oh, duduke vitamin kok peceren. Vitamin B. B yo. Bagus dan baik. Alah ora. Bagus. B ora bagus dan baik. Apa? Bosok. Wah yo. Tak lebokke jari lho iki. Aja to, Bik. Tak lebokke jari. Wis tak jajarene. Aja kaya ngono to, Mas. Jenengane dadi wong lanang iki mbok nek karo wong wedok iki sing alus ngono lho. Mosok wong wedok kok diarani basa kaya mangkono nek yo lara atiku lara. As. Ngono aku diaya atiku lara. Mbak. Piye cek? Mbak Sinta. Ati ki kene lho, Mbak. Mosok ati kene. Ati kene. Mau digo ngene mlotrok, Mas. Lah ayo kono kowe. Apa nek ati kok mlorot iki lho. Ke ati kene repelone nang endi ya?
ati kene. Enggak, ya, Mbak, aku mau ya mung guyon. Ora tenanan. Tak lap lho, Mas. Kena lap lho kowe iki. Bek. Mati aku iki. Tanganmu bar mbok gopo to, Bek? Nyapa to, Mas? Rawijik ki mau. Wah, yo Nyapa to, Mas? wahite ram. Oh, lah kiwa ki, Mas. Gila nih. Iya. Nuhani pangundutan. Nggih, nuhuni pamundutan. Saking Kalimantan kalau mau. Nggih. Sih. Mas tengah, Mas. Gah, aku benak iki ae. Lah bedane apa ya padha wedake, padha ayune, padha Ya. bolonge. Iya ning rada kalem iki kok. Kowe kasare ram kok. Tengah-tengahan. Ben disawangi ketok pancuran diapit senjang. Pancurane sapa? Ya kena dirimu dong sih. Terus sendange? Ingsun sama Mbak Sinta. Loh, sendange semene gedene kok pancurane diri-diri. Waduh. Apa Etok iki. apa sendange iki ora tau dikuras lumuten ngono ya. Terus pancurane diri-dir. Lah saya neneke ya ngene lho. Ngene. Kok Yo, wah, bahagia ngono lho. aku ngene iki kaya mlebu gapura kemetul aku. Ngendi? Nggih, lho mlebu gapura diwotengan. Aku kok seneng batinmu. Ora. Iki sing bawa sapa sik? Mbak Sinta. Kene sik, Sina Jeleng. Aku sih ya, Mas. Nggih, alon-alon ya, Mbak. Iya, Mas. Aku alus kok, Mas. Ya. Nek Mbak Sinta sing bawa dadine Iya. Mas Uncek jengleng Mbak Sinta. Ya Kok iso. nek dembi sing bawa kowe engko. Jengleng ingsun. Ya. Wah, awake dhewe kok diengsun. Kok kleru to? Kowe ingsun kok entute kecing apa iki. Kowe ki aja nyalahke Wong awake dhewe kok diengsun. Kowe nyalahne kena ngopo irungmu ning silitku. Rumangsaku kok sing Jadi rungokne ya. Aku sing mengo, sampean sing jembeng. Oke. Jenggleng. Lah ya. Jenggleng. Ayo jeglek. Kowe mau ora jenggleng kok. Saben bengi nyawa. halus. Wah, Iya batinmu Mas Uncek seneng Iya. kok ora? Eh, Seneng to? aku bayangke lho, Mbak. Bayangke apa Mas? Apa, Mas? Mbak Sinta jengking. Gak aku nang buri. Lah piye? Malah kaya kebong letong. Kebone sapa? Mbak Sinta. Lah letonge. Aku no. Bagus. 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 Iya, letong. Lah kok dijegleng letong ya gelem. Lah ya ora apa-apa letonge. Ora Ayo. apa-apa. Ganti. Letonge apik kok. Aku to Mas. Apik lho Mas. Aja nganti kalah. Ya. Kebapi. Ayo. Jembeng lho Mas. Jenggleng. Apik lho Mas. Jembang jembeng. Syuting Mas. Kowe mau bosok apa piye? Tanding-tanding. Ben pas. Yen memaceng Kok sing Apa meneh? sing cethok kene iki piyayi budaya. Kata-kata niki sing cethok, artikulasine sing cethok. aku lho. Yen memajang, Aku pinjem. bindeng-bindeng kok yen memajang kok terus Lah apa krungumu apa? memajang kok. Lah iya. Kok malah mbok cethake. Memajang. Ayo dijengleng. Kowe pilih ngarep apa pilih mburi? Ya sakarepku. Nek Mbak Sinta kan nggak mburi mau. Ha. Untuk mburi. Iya. Kowe pilih ngarep apa mburi? Arep. Seneng kan. Nut aku iso. Yen memajang Nah, tak sanjar duduten tek kudukno tekku tekku dukno tekku tekku dukno tekku tekku gadel mentel gadel mentel gadel mentel gadel mentel gadel mentel gadel tekku mentel tak sanjar duduten tekku dukno tekku tekku dukno tekku Lah, wis, lagi. sanjaran dudutan Ndang. sanjaran dudutan Ndang. tekku dukno tekmu dukno tekku tak sanjaran dudutan sanjaran dudutan
Piye, Jam? Piye ta, Mas? Kowe iki meneng wae sing polah ki sing lanang. Lah kowe ra Wedok ana ngeceke ra ukur. Lah kowe randang pola lho, Mas. Lah kene arep polah kono wis usek kae. Kuwi nak ngene. Aku dadi mental. Dadi aku meneng karo bawa. Heeh. Oke, nek nek ganti pola, titenono kowe engko. Tak lebokke jarine Mbak Sinta. Bondang. Yen memajian mong karo Hei. dasmu iki Ndasmu dhewe lho. Iku iso ngendas-endaske wong iki lho. lah kok iso-isone ngene Mbak Kapot. Lah kowe iki arep dijeglek ngarep kok jengking neh lho. Apik lho, Mbak. Lho, kaya bokong kethek lho. Aku ya gumun. Mulino ngerti kethek kok iki kok. Pokoke Sak ketheke. Sekulane cukur ki mbok yo kabeh ngono dibutak sisan ngono kae lho. Moh, Cukur kok kaya ngono ki lak ya. aku nek bojoku ra eto, Bu. Lah ngopo ra itu? Engko samar yang kleru kan anak-anak cilik. Heeh. Aku melu gundul. Terus? Engko wayah bengi, Terus mati lampu, gek anake nangis. Terus? Ku kleru ndekep aku. lah rumi ngono to. Iya iya. Kok masak kaya gundul. Gundul. Mong karo sapa warai ta. Ki kok enten iki kok warai ngapik lho. Iya iya. Mong karo janur. Ayo dijengleng. Oh, sik kendange rong muni. Janur kuning. Kurang dhuwur. Apa kurang dhuwur? Kurang dhuwur. Nyapa? Ayo Dang. Ayo Dang. Ayo Dang. Kabel ujul. Kabel ujul. Kowe karepmu piye kabele kok iso mbok copot ki nyapa ki lho. Mulane dadi wong lanang. Susune sing ujul dunggonamu cek. Lah iki sejenggleng ya ngene iki kok. Ora penak. Mong karo janur kuning. Hau. Ayo kendang. Kak. Lah apa? Lah gape lho. Lah rapi piye berarti iso jenggleng ngono to? Sing semangat. Lah kok nang jeneng iki kok kaya ngarepan mudhun biasa ngono kae ya gak iso no. Sayane semoga ping 3. Mangsaku sih kaya wingi-wingi kae lho. Bres ngono kae lho. Wingi beda. Ya kudu padha. Ya ngono ki ra iso padha, beda tetep beda. Mong karo janur kuning. Au. Melet, nganggo melet. Melet. Takok nututi kok buri. Mbak itu kaya dikoyak kirik. Tuh ya kire. Alah, ilatmu ya melu cendek ta, Mas? Jare kon melet. Melet yo mau pas jenggleng kok terusan kok terus. Iki wis. Dadi wis. Ora melet. Kumpul. Oh, tak kira melet terus. Melet to. Wis. Kaku. Apa lho? Wong ilate cendek ki melete yo gak apik kan ya. Bayok. Apa to, Mas? Kok bodine Mbak Sinta. Apa aja kok bayuh ngono kok. Apa? Roh apa kowe iki? Nandur plompong nang tengah sawah. Apa kuwi? Iki bokong apa tambah? Gak apa-apa, wong wedok ning ngene iki malah ngrejekeni, Mas. Lah, ngono. Kupingmu nengokno lho.
Aku lho, bokongku iki dikontrak karo Tumang kono. Nggon Weh. kerajinan tembaga kae lho. Tembaga ono. Kontrak 20 juta sesasi. Weh. Ngerti Dikontrak 20 juta. Heeh. Mbok keke yo an. Kene nggo cetakan wajan. Dadi nek nyetak ngono, dek. Ngene. Dek. Dek. Ora. Piye cek kok iki malah mlongo. Piye? Nggih mlongo to. Lah piye? Iki jane menungso apa mentok? Nyapa? Lah gerene ne. Cerit. Cerit. Lah mintine kowe. Bacot ya sih ya, Mas. Iya ngono kowe. Ayo. Weh, dale ra rame-rame lho kemayune ra rame-rame bodine iki apik ngono lho. Ah. Bayu. Gus, ngelek Gus ya. Bayu. Gus ya. Bik, Nyapa Mas? lakon yang cedake budek nang kuping. Ini nyapa to Mas? Ngene aku cedak. Krungu to, Mas? Krungu. Krungu. Nah, Kaya kawah arep bledas saiki. Jari iki lho. Oh, jarike. cari Duduk, aku yakin duduk. Oke, dilanjut. Kok malah mantuk-mantuk iki. Aku malah bayangke lho. Bayangke piye? Upamane iki bojoku. Heeh. Lah polahku. Ora ibarat iki lele cemplung kolam. Kok iso? Apa ku? Dadi gur mubeng ae lho. Lah niku yo tekan tanggane mubeng nyatku tetep tekan. Ya mbok. tekan kok, Mas. Aku iso ngrasake. Aku iso ngrasake. Enak tenan. Enak ora bisa. Ya ora. Iso ngrasake, iso ngrasake. Bojomu pamane dadi bojomu wis penak karo penak kowe. Penak karo penak kepiye? Penak lho Mas. Brebek ki tanggane kuwi kok. Lah kok penak tenan lho. Ha tangga prado krungu kabeh. Lah ya bener to, berarti kan jek normal. Lah kowe jek penak apa ora? Gak, Enggak ta yo. gak Penak. Ora penak. pati penak. Ayo gantian we. Kecitan. Pacitan. Pacitan. Oh ganti to, Pak? Iki dhuwur lho iki kok ya. Ayo. Gocek bisa. Mas. Aku pernah karo we. Lah karo aku apa karo Disinta? Yo karo kowe sing meneng. Maju kowe. Oh, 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 ba, oh, ba, oh, ba. Piye Jak? Aku gletak. Wong perang kok malah munyer karepmu dhewe iki kepiye? Bi aku mumpet tenan, Bi. Lah nyapa kok? Iki to Mas, iki lho wis digontok-gontok. Aja ngasih semaput engko lek dirang to engko lak yo sing loro sing endi ayo. Aja nganti semah aku tak tambani Mas, tak tambani eman-eman mangkat bareng mulai yo kudu bareng. Ayo sing loro Tenan apa tenan apa iso nambani tenan. Iso Mas, aku iso ayo. Aku mumet iki lho, mumet mumet. ngene tak kemuse tak dilat, amut maring kok sirahe. Kuyan ploro mumet. Mumet. Yang tenan Bi Ora aku. Mas ndang, ya ndang. Aku dodokku sesek iki, Bi. Iya, kok tak lus-luse dodone tak dilat tak emut mari. Boyo, Bi. Anu wetengku mulus, Bi. Mules tak lus-luse wetenge Mas, kok tak dilat tak emut mari. Boyo, Bi. Heeh Mas. Aku anyang-anyangen, Bi. Wong ngedian. Lah gelem ngonamu dimut di mari, gelem didilat dimut mari gelem. Gak. Gelem ora? Gak. Alah Mas. Gak usah. Alah, golek panganan sak emplokan yang mumet. Lah jare perang lho kowe iki lho. Perang yo.
perang ki wis ngene blas. Bles. Blas ngono. Munyer pisan mak dus ngene. Ora kok diunyer kaya gangsingan. Dadi munyere pisan. Pisan. Lah kowe ra ngomong. Ngene lho blas. Blas ngene tangkis munyer. Nah, mak blas ngono. Balas dendam. Bales karo mangsa. Bales kok. Kowe bales ngono. Ngliyeng tenan kok. Ngono ki jenenge tanda terapi ki ngono kuwi. Terapi opo. Arep mari, arep sehat ngumumet sik Lho, ngono. kon ngidoni Dek Sinta aku lak mari. Mama. Wingi aku didoni lho lah wadasku mbludok. Arep Mas. Mama. Nah, Malah nantang. Mangsa kok. Iya. Ayo. Yo dilanjut. Kula. yo iya. Tinggal sik Mas langkone. Panas. Tinggal sik. Ya ya. Janjine piye Mas? Janjine kapiye? Aja ngeso-ngeso, aja mepet-mepet. Panas sudah. Ora parian to? Kan riyen to? Ya parian karo Parian. warga Kemetul. Ya. Kemetul. Nggih, Mbak Dembik sing parian. Kula parian. Nggih. Mangan katul. Mangan Jenang katul. Jenang katul. Mangan jenang katul. Mangan jenang katul. Neng pinggir sumur. Neng pinggir sumur. Warga Kemetul. kemetul. Mugi panjang umur. Amin. Allahumma amin. Ya Mbak Sinta. Kak Sisi tekel sik ta? Mbak Sinta. Oh Mbak Sinta wedok sik. Oh enggak Mbak Sinta. Ana cetul. Di cedule di. Cedul Bapak. Ah urung. Aku cek cebong kok. Sabeneng kali Sapa neng kali. muga warga Kemetul pinaringan kathah rejeki. Amin. Allahumma amin. Ayo. Hmm. Deblak tenan. Yo saiki anu, Mas Ucap. Anu. Panasutan aling-aling. Oh, urip Kowe to. kok takmut lho, kok takmut lho, kok takmut lho. Apa? Lah kowe wis parian lho Mas, Mbak Sinta pun parian. Lah saiki Mas Uncak. Sing setugel sing apik lho ya. Anyar. Ya ya. Sing anyar. Pokoknya kudu apik, nek apik titenon aja gawe wirang karuan warga Kemetul kene. Aja nganti gawe wirang. Kudu apik pokoknya. Saya Pokoke. Ayo, gendang. ana sepatu Parian. pul. Sepatu pul. Kowe ngerti ra? Napa enten Pak? Sepatu kula enten mboten? Iku bal-balan lho nyuk. Gedong pora. Gak. Ana sepatu pul. Sepatu pul. Rupane ireng. Rupane ireng. Ibu-ibu Kemetul meteng bareng. Gak, nek gak mungkin diamini. Amin apa mboten, Bu? Amin apa mboten? Bapak amin apa mboten? Lah kok Bapak amin? Ibu ora amin, Bapak amin. Ya bener Bapak Amin. Lah apa? Apa enek Ibu Amin ngono reneng. Ya persis Bapak Amin. Bapak Yen Ibu Mimin ngono lho. Ibu-ibu ora setuju. Balik. Lah kok ora setuju kepiye lho? Kan yo ono to saperangan sing urung pikantuk momongan. Leres. Wis muga-muga enggal gerbini ngono karepku ngono. Karepmu ngono ning Nah. karepe ibu-ibu beda Mas nek meteng bareng ya ora iso no. Terus Oh. bugibane piye bugibane? Bugibane yo. Bubidane piye bubidane? Lah piye to? Nah bareng lho. Lah bidan kan yo akeh. Lah nek Kemetul mriki lho. Sak Cocok napa kecamatan. mboten? Bu, setuju napa mboten? Meteng bareng? Mboten setuju. Kowe tak wekek nek gawe parikan ki boyo sing cetha gitu lho. Wong pari ana diprotes. Yo ora iki. Ya. Enggak, yuk dilanjut. Dan Panas
paling. Yalah. Udan panas. Aku mau arep munggah kena jojotan ngono sih. Kangge reokan apa mboten? Nggih. Ora. Aling-aling. Kene reokan mau sawan mau reokan. Ya beda Mas, reokan setugel karo anu utuh. Cocok mboten? Kangge reokan apa mboten Pak Bu? Ngangge, Pak. Kangge. Wis manut ta nek. Caping gunung. Ampun. Ayo. Kaya apa didayane Mas Uncek? Wah. Ewak iki. Reoke setugel. Beda dengan yang lain ya, Pak nggih? Heeh. Luar biasa, tepuk tangannya. Luar biasa. Apa Mas? Piye Jak? Kowe iki kepiye to? Piye ta, Mas? Kok reyokan kok? Napa? Ora apa-apa. Lah nyapa kok mandek? Aku suwe ra nyokot ngene iki, Mbik. Lah piye, Mas? Yo cangkemku rada kram kok. Cangkeme kram. Suwe ra nyokot ngene lho. Ah, iya. Lah mulane kulit nakno nyokot. Ya, Iku timbang takon nyokot aku ya moh. moh Lah moh. iya. Warta cokot. Lah nek gelem Mah alat kok. Ayo. alat silet ndedas ya alat. Alon-alon. Karo donga. Lancar. Luar biasa. Ongel men, tepuk tangannya mana dulu Bapak Ibu, tepuk tangannya mana dulu. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu, luar biasa. Hebat, atraksi. Luar biasa, Elok. Cek luar biasa bisa Hup. atraksi. Elok Jungkir dia. balik, tepuk tangannya mana Bapak Ibu. Iki tok iki. Lah tak kira atraksi Aksi ya. wirang to. Iki tepuk tangan ae. Lah iso balik api lho, Mas. Ya balik-balik kancane iki ngene iki njaluk tulung kok. Lah tak kira joget ya, Mbak. Iya apa nek? Aku ra iso balik yo. Lah iso balik kena ngopo ki dadak kudune lah ya jungkir balik langsung balik. Heeh. Lah iya ra iso. Ki mau njaluk tulung lho. Mana? Ngawur kok malah tepuk tangan. Lah apik banget iki lagi Oh, banget. api opo. Apik banget dong iki. Wah. Apik tenan lho rumangsamu nek tenan, Mas. Wis beda kan diingin. Beda-beda. Anu gede sing wedok ngreok. Ya Sinta. Ayo, waroke iki aja jadil kowe. Ngreok anu warok ae kowe. Soale jadil kowe. Ya. Jadil Ya.
masa bar penari ular lho. Ha iki mau yen ulo apa ini? Aku ki jane wegah lho Mas nek reokan. Lah Mesti ngapa? bola-bali. Piye? Angger reokan mesti kelebon ulo aku iki. Lah kowe ngene ulo, lah iki mau ulo apa? Mbuh gede banget kok. Oh ulo. Ireng. Oh ulo luwuk berarti. Apa nek Ulo luwuk kok aku. Ulo apa Mas? Ulo luwuk. Ya Wuk, iya, Pak. Ya wah. Budi yo. Kok ente bikin Tino. Nah, gen padha nyambut gawene. Dembik genti. Ya. Ya. Nggih, Bapak Ibu nggih. Nah, ayo ora gelem. Manut rumasane iki Bapak Ibu ngersakne lho. Yo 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 yo. Sabar, Pak. Ya. Jonge sing banter, Mas. Kayak apa lah? Pabok apaan? Pabok apaan? Ya kowe go iki genti ngono lho. Terus sakane ngendi piye? Kaya dadal merak ngono lho. Ora iso aku dadak menak. Kok iso nek kok ya kepiye to? Kowe nganggo kuwi. Suwane sing banter. Dik, peteng dik. Hei, kualik. Peteng dedet ya. Sorry, Bro. Sorry bro. Kelawik, Bro. Walek klawe. Lah ya kelawik. Nggo dhewe. Walek. Irat yang cewek yo Lah ngono. nggo dhewe ki. Ya korene. Iya. Masa nggo iki? Tonggontine. Ya ndak, ayo. Ora wis tak nggo iki. Yo karo ki yo, gonono ayo. Nah, kene ayo. Iki kata es apa? Piye? Ayo lah. Kok kata sih. Totalitas profesional Nah, kostume digosikno. Iya, lah ning dhuwure kethek masa ngisore gajah. Nah, Apa enek kethek demenan karo gajah iki lho. lah blasteran kok. Dening aneka satwa ini rapopo. Digosik. Ini sing dinilai engko entuk piala kaya sore Baju mau. kebesaran kok ya. Nah, sing dinilai sing unik. Ya, digosik. Gajah esek lagi peteke. Gantenge. Lah. Bagusé anake sapa iki? Bengi iki jan ganteng tenan. Wah, jan. Dijunjung. Iki dijunjung. Awakmu gede junjung semono kok ora dasi iki lho. Nah, Enek sing ganjel iki, Mbok. Apane? Mbuh abut. Lah kuwi nyakinge iki cakatoke kok. Jaging arep buri. Ayo ndase dinggo. Dasi sapa? Dase. Ceke maksud. topenge kuwi lho, topenge kethek kuwi lho. Heeh. Nah, dinggo dhewe apa tanggokke? Dinggo dhewe mun tak kelawik neh, ayo. Wah, jan gantenge bengi iki Mas Uncek luar biasa. Pinapa to? Iki gojek apa cek? Wah, lah. Ketheke jambesen. Nah, digake kene lah. Kudu ngambung wae. Kuwi kok ngarepe ana ketheke jlutak. Ketrutak to, bengi iki kudu pirsani wong akeh. Kok tak ngwekrek. Bolongane lho. Bolongan motonya. Ojo suwe-suwe. Lah ngapa to, Cek? Aku ngempet lho, Pak. Ngapa tok apa? Ababku balik. Apa balik? Reokane lho kok panas sedan iki lho. Yo. Yo. Ayo. Hai.
Lah. Ora betah. Lah ora betah mergo apa? Lah ki tatune sapa? Tatune Mas Uncak. Iki cah iki. Heeh. Tatumu. Lah Gusti. Apa? Kandhane. Tenan. Kayak dodoran lho iki. Dodoran balik kabeh lho ngetone iki lho. Oh, cangkemmu dhewe sing bosok. Mbok dipepe-pepe ngono lho Mas, prai barang. Wande ngono pepe-pepe. Balik no. Ya. Yo. Ku alasan ae. Yo Wes, dilanjut, Mas. lanjut. Ino mane. Nadyan leres. Nggih. Nadyan wadon sarta. Wah, jan. Nggih. Tabui. Iya. Lho, Yo langgame Mbak Sinta sampe nggih. gunung. Nggih langgamipun Mbak Sinta sing beksa Mas Uncek kalian Mbak Dembik ya. Matur sembah nuwun. Monggo. Hop. Mbak Sinta lho, kok Mbak iso Sinta kok kowe iki ta, Cak? suaramu? Rumasane opo sih takon iki kowe? Sing nyuwara ki Mbak Sinta. Aku gur nyuwara tok kok ditabuhi. Kowe wis do Aku ora ditabuhi nesu. Wis do kapusan. Lah nggih to, suaramu kok dadi apik ngono Ayo, kok kendhangi. sing. Ayo. Sarene wis
nuwun, Mbak Cani, Nggih. Mbak Limbo. Nggih, Mbak Dembik kalian Mbak Sinta Mas Unjak. Nggih. Pundutan saking Kalimantan. Nggih. Sampun kaestoaken. Nggih, menika nanjakaken kalian Mbak-mbak presiden nggih, Mas. Oh ngaten, monggo. Nggih. Wilujeng dalu, Pak Dalang, kula saking Pandemen Ringgit Purwa, Pak Hong saking Laladan Juwana Pati nggih. Ngersakaken lagu nggih menika kesayangan ingkang kepareng nyanyi nggih menika Mbak Winanti. Wah ya. Iki penggemare Mbak Winanti ingkang mijil saka Laladan Juwana Pati kono. Wah iya. Matur nuwun lan uga iki mau uga ana sing urung diaturake pundutan saka Ibu Maryumi. Ya kuwi lagune Sewu Kutha, Nduk. Iya. Iya diaturke engko, diaturke yo. Iki mau Mbak Sinta wis ngaturke caping gunung saiki Mbak Winanti, Nduk. Iya. Diaturi jo meneng yo. Disepoti daun puluh slendro yo Mas Untung kaya apa kanggo nyupot kalian jumenengipun Mbak Winanti saking Kemalang Klaten. Monggo dipun aturi supotipun monggo. Yo. Panjenengan ngaturaken langgam ruin, Mbak. Ingkang seraginan nggih, ingkang kagem para piyini sepuh langkung rumiyin nggih. Monggo ngaturaken gegendingan menapa, Mbak? Dereng wonten pamundutan. Dereng wonten nggih. Podang kuning kemawon nggih. Podang kuning dipun aturaken. Monggo. Monggo Mbak dipun wiwiti saking buka celuk, Mbak. Monggo. Monggo. Esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang obeng-obeng mitir anggonku goleki ora koso esok awan nganti bengi eman yen nganti liya kanyayang kleyang tak sawang mencok ning ngepan kadang jangan tak rintik saka kadalan sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan elah kae tak jaluk mbok aja ngece podang kuning akale pikirku komeng selera tirang tak sawang tambah manis Ayo. tipe bunga yen kelakon nyanding slirane nora bakal atiku kaki liyan yen si podang andutut ati kepranan nora mendua atiku sang sayang datrang lakranani sun pikat puluh
tambah manise iba bunga yen klakon nyanding sirane ora bakal atiku kaki wanglian yen si podang andutut ati kerenan ora mendem atiku samsaya datra tak seranani sun pikat pulute Nggih. Matur nuwun podang kuning sampun dipun aturaken kalian Mbak Winanti. Mbak Winanti. Ya nggih. Saking Klaten. Luar biasa nggih Mas, ya nggih. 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 Lek bedenging iki aku. Pripun? Garwane lek bedenging iki aku. Nggih. Oh. Nggih. Mas Beginging. Ha nggih. Nggih, jan ngaturaken lelagon malih nggih Mas. Menapa? Menika tasih wonten Mbak Tata dereng kepareng jumeneng. Bu Ani kali Bu Pinten ayo. Buyut. Nggih. Monggo ayo. Niki sinten Mbak Tata? Mbak Tata ayo Mbak disepoti Tata. Pak Becak tukang becak yo Mas Untung, tukang becak Mas Untung yo. Yuk. berkeliling-keliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada saya panggilkan becak kereta berkuda becak becak salam bawa saya Ya, jangan ngendangi anu ngirit sak ramban terus. Ayo, heeh. Apa toh, Ngendangi Mbak? jahe pongi ngirit terus, kayak mau sak ramban terus. Napa? Oh, Mbak. Apa bar-babaran to, Mbak? Ngapa ta? Sejarihane biasane kan yo ketok anu kae to. Kusik, Api. kusik ora kowe madhep rene, madhep rene. Iya. Lah kok iso mompret-mompret kaya ngono ki? Ngertos gian. Iya. Oh, Ning ora apa-apa, ya. iki mau krungu kendange niku wae. Heeh. Saking semangate lho, Pak. Langsung trek. Ajeng-adeg niki kecantol. Gek jari terus suwek. Iya. Ya wis pokoke madhep rono terus, ya. Golek kresek Bu piye? Kaku. Ya lagu agame apa ta? Seragenan sik, Nduk. Ya. Katresnan sejati nggih, Pak. Wih, Katresnan katresnan sejati. Ayo, Mas. Duete kali sinten? Jenengan toh? Karo aku to? Iya dong. Oke. Oke. Oh iya. Monggo. Bisa nyuwek jari. Iya. Ya lah. Nek jare larang Mas suwek. Iya. Ora apa-apa, ya. Sujune jero rangkepan. Iya. Yo katresnan sejati. Ya, yo dia. Peneliti-peneliti itu berarti. Apa ditambal karo lakban? Iki goyange minim nggih, Pak. Goyange minim. Iya ora apa-apa wis. Ora goyang ora apa-apa, menengo ae ora apa-apa wis. Pati bang Ditemitene mah nyoblos bokong. Iya. Ya ora apa-apa. Yo diaturke katresnan sejati. Duet terus apa iki? Mas Uncak. Mas Ujak ya Mas Ujak. Duet ya sama Ditata ya. Siap. Oke ya, yo monggo katresnan sejati monggo yo Mas. Yuk ya. Ya. Terima kasih. Katresnan sejati. Tata kali Mas Uncek sampun ngaturke lagu napa? Katresnan sejati nggih. Nggih, katresnan sejati. Kuwi nggih. Yo. Gawah giliranipun Mbak Sinta malih. Ya. Oh, Mbak Sina. Oh nggih no, diaturi jumeneng. Bu Ani mboten. Boten. Oh, mboten to. Boten. Monggo ayo Mbak Sinta disepati Mas Badi. Yo, kaya ngapa? Yo. Ya. Wah,
Mbak Sinta. Injih. Panjenengan mangaturke lagu napa, Mbak? Monggo, menika mboten wonten Bu. Menika wau wonten nanging 1000 kutha. Napa sanesipun mawon? Ora kesel Cowok. sewu kutha. Pripun, Mas? Ora kesel sewu kutha. Lah kok ora kesel piye? Lah sewu kutha. Wo iya, Ding. Nggih, nyuwun panjangka nggih. Panjangka, oh nggih. Monggo dipun aturaken nggih. Panjangka, monggo. Yo. Oke, terima kasih. Nah, iki mau panjangka wis diaturke. Ya saiki mboke Dembik ditanjake. Dadi, oh. Monggo Mbak Dembik, mriki Mbak Dembik, jumeneng Mbak Dembik. Wonten WA macange. Oh nggih, menapa? Niki saking Mbah Darmo. Oh nggih. Gunung Kidul Mas Uncet. Nggih. Nuwun gending Geong Kentil sing nyekar Mbok Dembik saking Pak Suratin kangen kalih suwantene Mbok Dembik. Wo, Geong Kentil. Geong Kentil. Nggih, saking Mbah Darmo kawi Ya. Mbah Suratin Gunung Oh Kidul. nggih, seragenan iki Mas. Nggih. Tayub niki tayub. Nari kanca-kanca pripun? Suweran nabuhi Geong Kentil. Soalnya niki mboten sanes yoga tayub. Nggih, kula nggih mboten pesinden tayub ya, Pak. Piye Mas Untung? Yo. Yo. Dijoli anu Mas, dijoli kijing miring ya. Oh nggih. Sami mawon. Sami mawon Oh, nggih, tayube. sami mawon ya. Tayuban nggih. Yo, Sami kijing parikane. miring. Slendro mawon ya. Yo, buka saking bonang, monggo yuk. Mas Uncet. Piye, Bik? Ayo. Nanti Kijing miring dong sih. ya Iya, ayo ngadeg to. miring bango. Ayo yo. Kalau kambil balang sisa pecing Mas Uncek. Dek rambut sauri po budek Mas Uncek. Kijing miring. Kijing miring. Kambil balang sisane pecing. Iwak tekek-tekek gurih rasane. Iwak bandeng bias masem. Mas Uncek cendek penting kayane. Turu bareng demi aras-arasen. Mas Uncek dengaren ora budek. Mbok sauri Mas Uncek. Kijing miring. Kijing miring etan lencer kuning. Alat dadi rebutan. Awan-awan jone karetan. Karetan akeh lande. Duwe bojo prawan. Kari koretan ala kacek saite. Pilih randane Mas. Kijing miring yo ganti parian Mas Uncek. Kijing miring. Lalalala. Yuk. Aku mandek Ya iya Mas. garapan anyar. Ya, nah iki. Ya. Madyo laras. Yo. Dilanjut. Mas Uncek. Aku wis pek pindel lho kaya. Aku tuh ta. Ya genah dong sih. Ayo. Ngetan Iya. bali Oh ya ngulon. terus lawas ki lho. Temu wong edan dijak kelon. Ayo yuk. Kijing miring. Kaya terus ngono lho Mas. Kijing miring. Aja lali. Lalalala. Iki pariamu gak emat to. Ora matkep ya. Ngetan bali ngulon. Terus Apa mau? penuh wong edan jak kelon. Gak. Mama. Napa Pak? Lah iki, krungu ora kowe? Gak. Padha. Sirah ngeluti pijat-pijat we bojo lemu. Ngentekno cawet. Mas, cek ora mbok kendangi. Mas, ala kijing miring. Lho, lali. Rusuh. Pengendange rusuh yo ana. Kowe kuwi lho sing rusuh kowe kuwi. Lah nyapa lho Mas rusuh? Oh,
lambene terocok. Kok troco piye to, Mas? Aku mau varian apa? Anu sirah kalau dipijet-pijet. Apa ndak iki? Bojo lemu ngentekke ngampret kuwi mau. Lho kepiye to? Lancene kan yo dibaleni kleru mau, kleru. Sirah ngelu dipijat-pijat bojo lemu yen ngekep anget. Maksudku kuwi ala kijeng-kijeng miring, Mas. Kijeng-kijeng miring. Miring-miring itu. Apa, Mas? Kowe jengking terus tak baju. Ayo. Kijeng miring. Ayo ayo. Kaki sing miring. Tuku piring rupane apa? Sok dangu dangu. Yo ngadang-ngadang. Nadalah ya berat. Nadalah. Welak Nggih. kijeng-kijeng. Dan. Tone biang kentil. Nggih. Dawuhake Mbah Darmo. Nggih. Mbah Suratin Dableng. Dableng. Iya. Nggih. Saking Gunung Kidul. Matur sembah Wis nuwun. kuwi noni bali kowe lho. Injip pun ping kalih nggih Nggih. matur sembah. Tapi nek nemu kijeng miring tok Mbak Dembik wong ditekake king putih sekarang anyar ado-ado Leres. kok rumah saku kok urung marem nggih. Ngaten. Ya kudu dianu tambahi melih Lah, langgam dalah. nggih. Sragen ngono. Ngaten. Mas Ojek, Nggih. sragenan ngoten? Nggih no. Namung sendika dawuh. Manut. Slendro malih. Kok Nggih. napa? Nyuwun petis manis mawon. Waduh. Ngaten. Ampun angel-angel Oh lho, Pak. mboten mboten Nggih. mboten mboten niku jane gampil jane. Nggih. Nggih pun. Sing umum wae. Nah, sing ketoke kulino ngono, mesakno sing ngendang kae lho. Apa, Mas? Pucet e ngono Yo kae. ora to, Mas. Biasane Boten, mayang kuwi. boten. Biasane mayang kok kuwi. Nggih. Nggih pun gubuk asmara mawon. Ah, Biasane. Ngaten. Ning aku yo tau. Nggih. Nggih. Monggo gubuk asmara nggih. Nah, gampil niku. Nggih. Apa wis tau melu. Ya, monggo. Panjenengane. Kemaki. Cilike kemaki, rem nek gedhe njak nyek apa lho. Gede ganteng. Lah sok ning akhirat gantenge. Ya ning akhirat ning ketoke aku karo kowe ra kepethuk. Gak iso. Lah kok iso? Ya ketoke kowe nang neraka aku surga. Lah lambemu nyecret. Iya. Yo, gubuk asmara nggih. Monggo. Iya. Mangga. Dilanggamke sik no. Oh, enggak ada tuh. Lho, manut-manut namung sedika dawuh. Enggak, yo. Dilanggamke sik. Yo, tanjake Mbak Dembik yo. Yo, bayang apa yo. Ayo. Langgam to. Liwat aku kelingan. Sik Mbak Dembik sik. Aku njaluk Mbak Dembik kok. Nah. Ngono lho, Bi. Yo, cek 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 yo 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 yo. Yen liwat aku kelingan ya Mas. Gubuk kae. Yen tak goleren. Ing sakak kebak tulisan. Warna abang. Tondo isih prawan. Senenge gubuk asmara Mas. Yen kae tak go ambung
Dilanjut, yuk. Catatan sadroning Terima kasih Mbak Cange, Mbak Limbo. Nggih. Iki mau gubuk asmara ala cengkoke mbok Endembe. Ya Nggih to. ampun, nggih leres. Cengkoke rada beda karo liyane. Bedane Nggih. nopo, Tapi enggak Ade? apa-apa itu sudah menjadi ciri khasnya ciri mbok khas. Endembe. Ya. Dilakase karo cirine. Wih, nggih. Nah. Ayo siapa tadi Mbak Winanti yang belum berdiri yang dangdut yo dangdut ya. Dangdut, Yo Mas dangdut. Mas Wadi disepoti Mas. Monggo. Yo sepotke yo.
Mbak Win, Nggih. lagune napa Mbak Win? Nggih. Wonten request menika wau. Mboten. Kesayangan wau saking Pak Hong. Lumantar WA. Oke, 1000 kutha wau. Oh nggih. Nah, 1000 kutha. Monggo kesayangan aku rumiyin nggih. Soalnya niki di live streaming. Oh nggih. Di live streaming menika Kemetul Des. Oh nggih. Nggih. Channelnya Kemetul Des. Tenanan iki, Mas. Alah, kok ora percaya. Nggih, bukaan streamingipun saking YouTube-e. Kemetul Des Kemetul mriki. Des. Ya. Iki karepe Kemetul Desa. Nggih. Linknya ada di bawah ini ya. Iya. Nggih. Monggo dipun subscribe. Nggih. Monggo. Kesayangan napa 1000 kutha? Sayangan riyin. Kesayangan mawon nggih. Oh nggih. Monggo dipun aturaken kesayangan Karyaki Bagong Darmono. Nggih. Monggo Mbak Win. Yuk.